mlayu ana apa Salindri? Aku tulung ana bilawa aku digodak-godak. Sing ngoyak-ngoyak kuwi sapa? Ngakune jenenge Raden Kincakorupa pepatih ana ing negara Wirata. Lah ngopo kok ngoyak-ngoyak kuwi? Raden Kincakorupa duwe rasa, duwe tresna karo aku. Kamangka aku ora ngimbangi rasane Raden Kincakorupa, aku dioyak-oyak. Dipeksa kon dadi bojone, ya ampun nek nyawang aku kon dhuwur mengisor, munggah medhun bareng tekan dodon mandeg suwi ngono. Hei, ndi bojone niken? Metuwa. Wis ning mapan ning pojok benteng negara Wirata iki wis udakara jam meh 11:30. Ayo, tak tunggu. Bojomu tak jaluk. Aku tresna karo bojomu. Wulana bojomu kanggo Kincakorupa.
Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren luwih dhisik ya nok nganggo ambekan ngono ya Mak. Perkara lakon Semar Bangun Kayangan mengko bisa ditutukne sak rampunge limbukan sing luwih wigati. Anakku Limbuk, ayo aku karo kowe ngaturne apa to wigatine awake dhewe sowan tinimbalan. Ngono ya Mak. Iya. Ning sadurunge ngaturke sing maneka warna, sadurunge ngomong sing akeh-akeh lan tetembangan kang maneka warna luwih dhisik, ora lali ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi, Tuhan yang Maha Esa, Hyang Widiwasa. Ngono. Iya, heeh. Ya kuwi kang wis malembarke keberkahan. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Oh ngono. Iya. Moga tanpa nikmating pengiran Nduk, aku karo anakku Limbuk bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing dalam rangkaian adicara bersih desa Sumberjo. Oh ngono. Bersih desa Sumberjo, Kecamatan Sanan Kulon. Iya pancene bener kaya mengkono. Iya. Siji desa mawa cara ana sing ngarani bersih desa, ana sing ngarani sedekah bumi, ana sing ngarani nyadranan lan liya-liyane. Ning pada intinya kabeh mau niate padha no. Padha. Heeh. Apapun penyebutane, niate wong bersih desa, niate wong nyadranan, niate wong sedekah bumi ora ana liya, kejaba mung ngunjukake rasa syukur awit berkah-berkah sing wis ditampa lawan para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Sumberjo. Oh iya. Iya ya Mak, iya ngestokke dawuh. Syukur kuwi perkara sing penting, syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing wajib ditengenake. Oh ngono. Iya. Dene carane wong syukur kuwi maneka warna. Carane utawa cak-cakane wong syukur kuwi maneka warna. Maneka warna. Ana syukur sing secara lisan upamane wong Islam kanthi nyebut alhamdulillahirabbil alamin. Sing mengku tegese ya kuwi sedaya puji kula aturaken dumateng Gusti kang ngratoni jagat menika. Oh ngono. Kuwi syukur secara lisan uga wis termasuk syukur marang purbane Gusti kang murbeng dumadi. Oh iya. Ana meneh kanthi nindakake sujud syukur. Sujud syukur. Iya. Sujud syukur ki piye? Sujud syukur kuwi kanthi nempelake bathuk. Nempelake bathuk ana bumi kanthi waosan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Oh iya. Ana meneh tata carane wong syukur angka 3 ya kuwi kanthi nindake apa sing dadi perintahe lan ngedohi apa sing dadi larangane. Amar makruf nahi mungkar. Amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Wah iya. Banjur cara syukur sing pungkasan ya kuwi kanthi cara dana rasa kaya bengi iki Nduk. Oh ngono. Dana rasa. Wah iya. Dana kuwi weweh rasa wis ngarani, nyenengke rasane wong akeh, nyenengke rasane liyan, kuwi ya kelebu sedekah. Dadi sedekah kuwi ora kelebu perkara dhuwit. Oh ngono. Carane wong syukur kanthi sedekah kuwi ora nggur perkara dhuwit, nanging kanthi nyenengne wong liya. Kuwi ya termasuk bagian kecil dari cara bersyukur kita. Wah iya. Iya ya Mak yo ngestokke dawuh. Laduga ora lali ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan ya Mak. Ngaturke panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk sapa wae. Kunjuk pepunden kula, nuwun inggih Bapak Kepala Desa utawa Bapak Lurah. Iya. Nuwun inggih ingkang winengku kinurmatan Bapak Sunari.
ora lali panitia. Iya. Sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji, kang diwakili utawa diketua panitiani dening Bapak Haji Mahdi Yuwono yen ora kleru. Oh ngono. Heeh. Kang sarta ngaturke panuwun kagem seluruh lapisane masyarakat ingkang lenggah wonten ing Desa Sumberjo ingkang sampun paring kapercayan dumateng kula sak kanca. Oh iya, iya ya Mak. Awake dhewe nampa kapercayan iki ora enteng ning iki kapercayan sing abot. Wah iya ya Mak iya. Awake dhewe ngrumangsani dalang isih enom. Awake dhewe ngrumangsani dalang isih junior. Isih akeh kekurangane tinimbang keluwiyane. Ning ya sak iso-iso gandeng awake dhewe sing dipercaya, klungsu-klungsu melu udu, melu ngregengake ya kuwi suasana bersih desa ing Desa Sumberjo. Wah iya. Lah banjur sejarahe utawa larah-larahe awake dhewe bisa tinimbalan sowan ning kene iki piye? Critane ngene, Nduk, piye? Rikala sadurunge wulan Ramadan, Sadurunge poso. ya nalikane awake dhewe sak kanca main ana ing Laladan Gresik, salah sawijine panitia bersih Desa Sumberjo ngebel karo awake dhewe supayane awake dhewe gelem sowan melu ngregengke bersih Desa Sumberjo. Oh ngono. Banjur para panitia sarimbit kelawan Bapak Kepala Desa, Bapak Sunari, kepareng rawuh ana gubuke awake dhewe satemah dadi gelar kelir gantung gong. Wah, iya ya Mak. Alhamdulillah. Luar biasa Sumberjo. Sumberjo luar biasa antusias para warga masyarakate. Iya. Ternyatane awake dhewe ya wis mulai ditresnani, mulai ketompo ana Laladan Blitar dan sekitarnya. Ngaturke panuwun. Kagem para warga masyarakat ing Blitar nek arepe kagungan kersa ora usah wedi-wedi, ora usah sungkan-sungkan no. Wah iya. Mergo ana sing sungkan, ana sing pekewuh. Nekake dalang akbar ki larang. Oh iya. Wis ora usah sungkan, pokoke gelem rawuh ana gubuke awake dhewe iki. Biasane nek wis wani rawuh ana gubuke awake dhewe iki ora mungkin kok kondur terus ora sida acarane utawa ora sida wayangan. Nek wis kepareng rawuh ki biasane akeh sidane. Oh ngono. Iya. Sing penting aku ki dhuwit ki apa to, Nok? Lah ya, sing penting ki nyambung tali paseduluran. Penting kanca-kanca yoga pengrawit dicukupi, kanca-kanca sinden dicukupi. Nek nggur dalange nak nggur turahan to, Duk. Wah iya. Dalange nggur turahane yoga karo sinden. Lah iya. Alhamdulillah. Ya. Rangkaian adicarane, Nak. Piye? Wis wiwit kawiwitan wiwit ya kuwi wingi bengi. Oh ngono. Ya kuwi wis kagelar tahlil akbar. Uga mau sadurunge wayangan wis kagelar pengajian. Mbak Yuku ya kuwi hajah karisma. Wah iya. Iki meratandani mbok menawa warga masyarakat ing Desa Sumberjo ya kuwi mempunyai Prinsipe warga Sumberjo dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup fa insyaallah akan lebih indah. Oh iya. Agamane kecekel, budayane ora keri. Oh ngono. Agamane ora ditinggal, budayane ya tansah diuri-uri. Oh iya. Dadi ya sah-sah wae ya, Mak. Yen pengajian dicampur karo wayangan. Sah wae nek wong wayang ki biyen ya dadi mediasi Are Wali Songo kok. Oh ngono. Dadi mediasi Are Wali Songo ana ing Bumi Nuswantara. Oh ngono. Dadi pengajian terus dilanjut ing wayangan. Iki yen wis manut pengiraku ki tumbuh oleh tutup. Oh ngono. Dadi nek enek wong sing ngomong wayang ki haram, wayang kuwi musyrik, berarti srawunge kurang akeh, dolane kurang adoh, kopine kurang
Kental, kopine dalange endi to tak goleki wit mau ora enak. Lah iya. Iya, ya cek digawe ke. Iya ya Mak, kembali ke benang merah, Nak. Biyo ngarep dongake apa? Dongaku banyu mili kanggo para warga masyarakat ing Sumberjo. Iya. Dongaku muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa. Iya. Warga masyarakat ingkang mapan ana ing Desa Sumberjo. Desa Sumberjo dadya desa sing baldatun thayyibatun warapun ghafur, gemah ripah lojinami kerta tata Raharja, murah sandang lawan pangan, cinaket ing kamulyan, tinebehna saka bencana alam. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Muga-muga sing sadurunge bersih desa duweni lara utawa gerah, sarampunge bersih desa diparingi waras. Allahumma amin ya rabbal alamin. Muga-muga yen sadurunge bersih desa, para jaka-jaka, para perawan-perawan sing durung ketemu karo jodhone, fa insyaallah bar bersih desa ketemu karo jodhone. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Muga-muga sing sadurunge bersih desa duweni utang, bar bersih desa muga-muga sing ngutangi lali. Allahumma amin. Bayo sing ngutangi lali. Maksudnya diikhlasne. Lah iya, jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Yo wis rada suwe kabar pisan ora krungu kabare. Babar pisan ora krungu kabare, sajake rada malen. Wong tansah dadi impen yen pinuju tetep lagi SMA para ati. Wes mari kangen, muga-muga tansah tetep hatiku dadi tentrem. Bulan Mitra kang kanjeng mari kangen, bulan sira Mitra kanjeng jagat.
rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mong tansah ketimpen yen pinuju deket radi aseme amarati wis mari kangen moga-moga tansah tegar hatiku dadi tentrem amulane rokang kajem mari kangen mulat sira netra kajem kajetiko. Jebul kali sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mong tansah dadi impen yen pinuju deket mati asame marati wis mari kangen muga-muga tansah tentrem atiku dadi tentrem amurate trokan kajem mari kangen mulat sira netra kajem Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung no. Ngono. Disiarkan langsung mau aku nampa dawuh ya kuwi desa kene uga nyepake live streaming. Oh ngono. Uga kepara channel YouTube awake dhewe uga nyiarne pagelaran pada malam hari ini. Oh ngono. Channel YouTube awake dhewe Asta Brata Media. Wah iya. Jadi sing ora iso kepareng rawuh ana ing lokasi iso memantau lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono. Jadi iki sing kepareng mirsani ora mung sing ana lokasi ya. Njabat rangkah para sutresna budaya, para penggemar-penggemar awake dhewe kang sarta penggemar kanca-kanca sanggar seni Asta Brata uga ikut memantau lan melu ndongake para warga masyarakat ana ing Desa Sumberjo kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Wah iya ya Mah. Alhamdulillah wa syukurillah bombong kaworan bunga awake dhewe ditresnani karo para warga masyarakat ora mung kang mapan ana Sumberjo Sanan Kulon kepara masyarakat Blitar. Masyarakat Blitar alhamdulillah sithik mbaka sithik awake dhewe mlebu nang wilayah Blitar. Iki uga apa meneh sasi-sasi iki awake dhewe jadwal ya wis saya padhet no. Oh ngono. Bubar bengi iki sesuk ya wis ning Nganjuk. Oh ngono. Ning Kenep Loceret sesuke meneh ya ning Nganjuk meneh. Oh ngono. Ana ning Talun Rejoso. Dadi sing baku seniman kuwi berkarya sing sak apik-apike supaya
ketampa karo para warga masyarakat. Mergo seniman ki yen wis ketampa iso ditresnani karo para warga masyarakat. Oh ngono. Nek wis ketampa akeh sing tresna kari nari ket ning awake dhewe. Ragane iki kuat ora? Oh iya. Mula kesehatane penting kanggo kanca-kanca Astabrata. Iya dijaga kesehatane. Ora mung ngombe vitamin. Lah iya, sing penting bise waras nek sehat. Lah iya, iya mak ngestokke dawuh. Alhamdulillah. Sumberjo no. Wah iya. Asma Kinarya Japa. Asma Kinarya Japa. Jenenge desa Sumberjo. Ya kuwi aku arep ngartekne lewat persuku kata. Sumberjo sing pertama sum ya kuwi sumbang sambang sambung ora ditinggalke karo para warga masyarakat ing laladan Sumberjo. Sumbang ya kuwi sedakoe ora keri, sambang ya kuwi tali silaturahmine tansah diraketake, sambung nyambung seduluran ing antarane awake dhewe saka Nganjuk kang sarta sedulur-sedulur kang mapan ana ing desa Sumberjo. Oh ya. Sumberjo sumbang sambang sambung ora ditinggalne. Iya. Terus kedua berkahe Gusti Allah tumurun marang kabeh para warga masyarakat. Ya kuwi warga masyarakat Sumberjo kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Oh ngono. Terakhir ya kuwi jo lali nanggap wayang dalange dalang akbar, milih dalang sing isih enom, milih dalang sing isih Joko, durung kambon wedokan lagi. Wah ya. Nek penonton percaya, anggota Astabrata ki lho ketok ora percaya. Modele karo juragane nyepelekne. Iya, alhamdulillah. Agamane ora keri, budayane tansah diuri-uri. Ora mung diuri-uri, ning uga diurip-urip. Apa ana bedane? Beda nek diuri-uri. Nek diuri-uri kuwi seneng karo budayane, seneng karo wayang, seneng karo jaranan, seneng karo campur sari. Kuwi jenenge nguri-nguri. Nek ngurip-urip, gelem nanggap. Lah gila. Sing angel iki gelem nanggap. Oh, ngono. Ayo pejabat ning dhuwur kono, mari kita lestarikan budaya Jawa. Mari kita uri-uri budaya Jawa milik kita. Ning ora tau nanggap. Omong kosong no. Ngono. Dadi bengi iki wis disembadani, disumbutke warga masyarakat Sumberjo lumantar Bapak Lurah ya kuwi Bapak Sunari. Oh iya, kang minangka dadi nyekel bawat pemerintahan ana ing desa Sumberjo. Ditresnani warga masyarakate kok no. Oh ngono. Ketitik wis nyepeng 2 periode. Oh iya, 2 periode iki yen ora priyayi sing ditresnani karo masyarakate mokal no. Mokal. Iya, ngestokke dawuh, Mak. Gandeng agama karo budaya. Wis dadi ciri khase para warga masyarakat Sumberjo, nek nanggap wayang mesti didahului dengan pengajian. Mangkono dadi salam mukadimah sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna. Lha kuwi ngaturke tetembangan sing bernuansa dengan agama. Oh ngono. Biyung arep ngaturke apa? Karya besar Ki Haji Anom Surata ya kuwi pepeling larase Slendro. Wah iya. Kanggo salam pambuka. Oh iya. Utawa mukadimah ana ing sison limbukan. Wah iya, dibawani no. Wah iya. Mangga Mas Heru Linanta katuran bawa dandang gula pepeling. Ya. Mangga Mas. Ya. Rukun Islam kang lima puniki katindakna
Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng Bapak Lurah, iya, saha para panitia. Muga saged karenan ing penggalih lan dadi jampi sayah tombo kesel. Monggo dipun lajengaken Mas Heru. Ya. Aja padha ditinggalke rukun Islam sahadate kang angka siji Sahadate angka 1, angka 2, angka 2 napa Mas? kang angka loro solat dene kang telu bubar salat angka 3 Ramadan nindake poso bar poso papat zakat ping 5 ibadah haji nek 5-5ne pun ditindakne kanthi bener becik rukun islami pripun Mas Her? Rukun Islam sampurna rukun islame sampurna. Ya ditibake ya kuwi kanggo salam pambuka pepeling ugi katur para netizen, para penonton sutresna budaya pecinta wayang kulit sing memantau lumantar channel YouTube, becik channel YouTube kang ya kuwi channel YouTube Desa, ya. Lan uga channel YouTube awake dhewe Asta Brata Media, ya. Pepeling monggo dados.
magrib lan nisa jangkepe rayokan midi tata salat sunae Josembrono iku perintah agama Yelingono ing donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa Yo, kenceng seru. Bisa munggah suwarga tansah dielengke wis wajine padha nindakake adan wis kumandhang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran sholat dadi jagake agama limang waktu kudu tansah dijogo kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar salat sayang dingadoke tidak ungkap magrib lan nisa jangkepe rayakan midi tambah salat sunae Josembrono iku perintah agama Yelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga Lakon pamundutan saka Bapak Lurah ya wis dipaketno. Oh iya. Saka kersane Bapak Lurah ya kuwi Bapak Sunari ngresake lakon Semar Bangun Kayangan. Oh iya. Dadi dalam pagelaran semalam kuwi kudu diratani. Oh ngono. Seneng-senenge kecekel ning lakone aja nganti cutel. Oh ngono ya, Mak. Iya. Ternyatane apa meneh para-para ingkang lenggah ana ing Laladan Blitar kuwi yen tak pirsa yen tak sawang kuwi ora mung pecinta budaya, ora mung pecinta wayang kulit, ning uga pengamat wayang. Ora mung pecinta wayang, ning uga pengamat wayang. Ketitik bengi iki wayang ora mung ning kene wae. Oh ngono no. Bengi iki wayangan ning Laladan Blitar ki akeh banget. Yen aku nampa dawuh mau sore wayang kulit ana ing Blitar. Bengi iki ana 16 titik. 16 titik. Iya, kuwi mratandani priyayi Blitar ki priyayi sing budaya. Tresna karo budayane ya, Nok. Pancen bener. Iki tetembangan disambi karo maca layang ya, Nok. Oh ngono. Merga akeh layang sing tumiba ana pangkon. Ngono. Sithik-sithik watone kabeh kecekel, ya. Alon-alon watone kelakon, gremet-gremet watone slamet. Oh ya. Diwaca. Iki uga ana kepada yang terhormat Ki Akbar. Ya. Dari Bapak Mukhlis saking Kota Blitar, salam buat Bapak Tarmuji. Nyuwun tembang wingi menika setunggal santri pekok angka kalih Taman Jurup, angka 3 Madiun Ngawi. Oh ya.
Ana meneh. Nyuwun gending setunggal sesideman angka 2 Sriuning, angka 3 Putut Manggung saking kula panitia. Wah ya. Ana meneh ana. Dumateng Lintang Kairo, Mbak Yu Lintang Kairo nyuwun gending setunggal Podang Kuning angka 2, Karangkates angka 3 Lali Janjine, angka 1 Kembang Rawe lan Caping Gunung saking pemerintah desa Sambirejo Bapak Sunari. Oh iya, dipinangkani permintaane Bapak Kepala Desa. Saka pemerintahan desa. Iya, ternyatane iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Kersane Bapak Lurah Kang Sarta panitia ngresake adikku wedok Dik Lintang Kairo supaya ikut menghibur bersih desa Sumberjo pada malam hari ini. Wah iya, dibalik pelok. Iya. Dik Lintang Kairo supaya kon ngadeg luwih dhisik. Disepoti yo mecah sepining swasana. Disepoti aja dipleroki irama seger. Oh iya. Mangga Dik Lintang Kairo katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Aja dipleroki. Ras. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Bangke keri ing jaman. Sekali lagi masanya. Ing bakopo. Iku budaya. Atur nuwun. Wilujeng dalu Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabare sehat, Duk. Alhamdulillah, dangu mboten kepanggih nggih, Mas. Nggih, lama tidak jumpa. Kabare Dik Lintang sehat to, Dik? Alhamdulillah juga sehat. Nggih. Tamu kangen kalih kru Astabrata. Iya, nggih, Mas. Aku ki kelingan Dik Lintang. Aku ki kelingan zaman sampeyan pertama-tama ikut nyinden karo Mas Akbar. Biyen jek cilik banget sak benik tek ngono kae. Jan sak benik ora ketok disawang ngoten niku. Nggih. Saiki saya gedhe, saiki saya dewasa. Kelas pinten, Ora? Alhamdulillah sak menika kelas tunggal SMA. Wes, kelas setunggal SMA. Nggih. Nggih, bimbinganipun rencang-rencang Astabrata. Alhamdulillah matur nembah nuwun sangat kula, Mas. Aja lali njaluk bimbingan ning aku, Nduk. Walah, mila to, Mas. Sinden nek gelem njaluk bimbingan ning aku iki biasane wah dadi no. Dadi apa? Dadi cangkem. Nggih, alhamdulillah sak menika sowan dateng Sumberjo. Desa Sumberjo nggih, Sanan Kulon Kota Blitar. Salam-salam dhisik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu sedaya sedanten
bapak-bapak, ibu-ibu yang cantik-cantik nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wau sonten sampun mirengaken pengajian nggih. Nggih, pengajian. Nggih. Saking Ibu Ustazah Karisma. Ibu Aja Karisma. Alhamdulillah. Saya sangat kula mirengne Mas. Nggih, heeh. Ndungane napa, Dik? Kagem warga Desa Sumberjo sing menika dalu sak mangke ngadani adicara bersih desa ta nyadran. Bersih desa. Nggih, semoga kedepannya Desa Sumberjo semakin maju, Nggih. semakin jaya menjadi desa yang lestari. Amin. Guyub rukun, berkah limpah roh jinawi. Alah nggih. Ngaten iki sampean iki sesuk ngono iki ya sekolah, Dik. Sekolah, Mas. Nggih. Bengi nyinden esuk sekolah. Ngaten niku napa teng sekolah ora ngantuk, ora? Ya ngantuk turu ning ngisor meja ngono kuwi lho. Oh iya. Dadi wis pancen diniati ngabdi ning seni budaya dadi sinden ya, Dik. Nggih. Sing penting pendidikane aja keri. Nggih, mboten, Mas. Mas Akbar biyen yo ngono. Pripun? Bengi ndalang esuke ya to. Esuke turu. Esuke ya sekolah. Senajan ngantuk kaya ngapa ning pendidikan itu prioritas. Nggih, Ilmu kuwi ora prioritas. iso entek ning bondo iso entek. Ngaten Ya, nggih. betul sekali. Nggih. Jurusan apa? SMA IPA utawa IPS? IPA. IPA. Nggih. Ilmu pengetahuan alam. Nggih. Besok rencana setelah lulus SMA apa ya kuliah, Dik? Kuliah, Mas, insyaallah nggih. Nek Yon doanya. cita-cita sementara kuliahe ning ndi? Pengene gambaran walaupun kelas 1 mesti wis punya gambaran aku kuliah ning kene. Nggih. Di mana ya, Mas? Tebak sik. Nek sinden ya mesti nebakku ning isi Solo. Isi Solo, boleh. Teng Jogja, Mas, insyaallah. Semoga nggih. Kok adoh men kok Jogja, Solo enek kok Jogja. Lah pengene teng mriko. Oh iya, ning TikTok kowe jarimu anu, Napa? gandeng dalam Alah. Jogja. Ora apa-apa, cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran nggak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar ki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora pacaran. Saiki? Ora. Fokus ya, Mas ya. Fokus. Ayo, Dek, guyon karo nembang. Iki permintaane Bapak Lurah aku kepengin. Oh nggih, diucapkan sugeng dalu kagem Bapak Lurah ingkang pundi? Bapak Lurah. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Oh ala wau sampun pinanggih kula teng wingking lho, Mas. Anggen no. Tapi dereng disangoni lho, Mas. Wah, ya engko. Kabeh wis disembadani disumbutke. Nggih. Iki pilihan permintaan saka Bapak Lurah. Ning sampean bawa sik ya. Nggih. Ana podang kuning, ana karangkates, lali janjine kembang rawe apa caping gunung. Monggo dipilih sik. Ayo sing mbok bawani sik apa? Apa? Podang kuning mawon? Podang kuning boleh. Nggih. Heeh, dibawani. Nggih, khusus kagem Bapak Lurah nggih, Bapak. Kersane mboten ngantuk lho nggih. Podang kuning bawani yen ora kleru Asmarandana. Smarandana, nggih. Mangga, yuk. Nadyan wujud temong peksi Alus manis tor merak hati. Tapi aku juga setuju, Dek, nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun Kang Mas? Ayo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Wah.
Walu lagi. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan lupa. Cakep aja. Guyu aja. Lanjut. Sainggan kula lana golek isi podang Golek isi podang jenar. Jenar niku napa, Dik? kuning. Jenar niku kuning niku basa Kuning. Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau Wilis sanes? ya, wilis ijo. Kuwi basa Kawi, basa. Kawi. Nek ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Diwarai. Lah ijo karo kuning. Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Iya. Terus Iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? Kalih ayah kalian ibu. Oh, ayah kalian. Nggih. Sok nek wis rada gedhe kuliah, sok ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh. Kok sendiri? Ya sendiri, maksudnya belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Mergo salah satu penabuhku ki ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Ya itu adalah ayahe Wara. Wah. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoke kacek siteng nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune langgam podang Kuning. podang kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk langgam dhisik. Heeh. Mangga ayo Dik Lintang podang kuning minangkani pamundhutipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya yuk dados. Iso awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miterang kon goleki ora krasa iso awan nganti bengi Iman yen nganti liya kang nyayang Kleyang tak sawang mincak ing
Mbok menawi karenan ing penggalih Bapak Kepala Desa katuran minggah wonten ing pepanggungan. Oh, nggih, Bapak. Boten ketang nggih, sepatah dua patah kata. Sepatah dua patah. Komentar bagaimana pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, ngono. Nggih, monggo katuran minggah datang pepanggungan Bapak Lurah. Bapak Kepala Desa. Kepala Desa. Pak Sunari. Semoga wawan pangandikan mumpung niki diabadikan lewat live streaming Bapak. Nggih, monggo. Kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Bapak ngaturaken sepatah dua patah kata nyuwun dawuhipun. Duduk, monggo. Sugeng dalu Bapak Kepala Desa. Nggih sugeng dalu. Nggih. Nduk Intang. Nggih. Niki kalih sinten, Bu? Kula? Ayah Ibu. Nggih, kalih Bapak. Teng pundi Ayah Ibu? Dalu? Mboten mlebet. Ayah Ibu. Ayah Ibu datang wingking, Bapak. Oh, gitu. Nggih. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu. Pripun nyuwun dawuh, nyuwun sepatah dua patah kata. Kados pundi komentaripun pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Nggih, kesan dan pesannya, Bapak. Nggih, nyuwun ngapunten. Nggih, terkait kalian pagelaran wayang kulit Ki Dalang Akbar. Apa? Akbar Syah Alam. Saalam. Nggih. Kalian Nduk Lintang Kairo. Nggih. Dan kampung memangnya banyak niki kehendak masyarakat termasuk kaum ibu. Oh, ngaten nggih, nggih. Pengen koyok nopo toh daripada namung liwat nopo kuwi jenenge HP, YouTube nggih. Kan penasaran. Daripada penasaran ditekake. Das kula sowan teng jenengan kalih Nduk Kairo kan ngoten awale ngoten niku. Dados kawula tasma perintah desa namung nuruti kehendake utamane kaum ibu. Lah kinten-kinten cocok napa boten, Pak? Nggih. Yo, piye to? Wong jenenge diundang rene ora cocok nggih. Yo tahun ngarep dalange mboten ganti, setuju napa boten? Bangga setuju. Setuju. Suara rakyat, suara Tuhan, Pak. Iya. Bangga setuju. Nek tahun ngarep wayangan dalange kok mboten kula, nek celorot ijo kan kulon kula mboten melu-melu. Oh, siap. Siap. Wong mikul suket, Mas. Tak jori abang. Neng mesti menang abang lek. Iya, nggih, nggih. Nggih, nyuwun ngapunten. Wonten dawuh malih? Niki wau pesan saking Bapak Sutoyo. Oh, nggih. Niku wonten iki putun cantumne pengen gending napa niku jenenge Blitar Malang. Blitar Malang napa niku? Berarti Karangkates. Oh. Kanton nyebut Karangkates lho, Pak. Karangkates. Aku lek mikir tak rewani. Jariku tak wolak-walik. Ya ampun, panjen kula nunggu kalih
seni niku ben kula demen. Nggih, Ning nggih. sayange kula wegah belajar. Oh nggih nggih. Tapi seneng. Nggih. Seneng, nggih. Seneng gelem nanggap niku pun jos. Nggih. Senenge kliwat bendak tahun nggih nanggap. Nggih. Lakoni kok Bapak. Lagune Blitar Malang. Nggih, Blitar apa Malang. itu Karangkates. Nggih. Walah, aduh. Nggih. Bisa, Dik. Nggih. Oke, di sini dulu ya Bapak, kali ngancani Dik Siap, Lintang. nggih, nggih. Oh Nggih, niku Dik mungkin Lintang. bare niki kula nggih tak nyanyi. nggih. Oh siap. Wah, nggih. Oh, Siap. saged napa mboten niki panjake? Napa-napa? Lagu gendinge meneng. Apa kok? Meneng yo rasa ditabuh to, Pak. Monggo, Dik Kairo, monggo di Karangkates. Karangkates. Nggih, monggo Karangkates. Langgam ya. Dilanggamnya dulu. Heeh.